dolan Bali karo nggawa ukelele, Didi nembe arep setor duit maring Mas Ito. Tapi Didi domai karo diantem merga duite ora sesuai target. My God, light up, Skechers, light up my bag. I like your Skechers, you like me, my Gucci shoes. I'll buy you the best only if you show me your boobs. I like your Skechers, you like me too. Bring your friends, all of us in the booth. That little bitch, all my drip make a drool. Brand new whip, come and sit in the booth. I just wanna make you mine. Hop inside the ride. Need him by my side. Promise you it'll be fine. Sedina apa be ah? Maur. Boleh duit mas, Boleh duit apa? Melaku-melaku tok. boleh duit mas. Arep golek duit ora semeneng, ngerti? Iki mas, dinten iki lagi sepi pengendara. Alasan bae. Ah, Ngesuke Didi mangkat ngamen leuwih esuk. Didi juga orang ngamen nang perapatan tok tapi juga nang perumahan. Ngasih awan, Didi oleh duit lumayan akeh. Pas lagi asik ngitung duit nang jejer kali, bocah lanang jagong nang jejere Didi. Bocah kuwe juga nggawa ukelele, tapi luwih bersih sekang Didi. Kulite putih bersih, jenenge Yoga. ngamen juga, Mas. Jarku oleh duit pira? Boleh duit suit akeh kok, tapi kudu di store mari Pangito Kang Eko. kudu kan nanti nyakal daerah ngene. Dadi dheweke kudu setor maring kowe kabeh pengamen kowe pendek bisa mangan terus turu iki mangan pindho sedina. Lah kok turune nang ndi? Turune nang kolong jembatan mas. Ini berarti pada bae ya. Tapi dagangnya kayak nang kasih setor-setoran iki gue. Oh, ya berarti apik ya. Sing nyakal daerahmu kowe ya. Iya. Dan yuk pindah bae ngana yuk. Wis yuk. Warung enyong bae. Oke. Yuk. Mulai sih tahu. Cerita nih kayak nang daerahku kayak tangga sing kaya nguasa-nguasane iki langkah penguasane. Tuh, anak daerah sing iku ah. Iya. Nomor melu ora? Ya udah bae tapi kok kudu kayak terbuka lah. Next misalnya pada masalah langsung ngomong bae kayak gue. Ya nyong sanggup lah. Nyong suruh tahan ki karo perlakuan Mas Ito iki. Ya kok sing penting asal jaga solidaritas gue lah. Oke, ya enggak mau kok apa kenal nang batir-batirnya pas nang basecamp. Ya oke. Sesuai karo perjanjiane, rampung ngamen Yoga nggawa Didi maring basecamp. Nang basecamp wis ana bocah loro, Adril karo Roy. Bocah loro kuwe asik nggambar sketsa. Ini kenal Didi kan? Ya sih nang aja wong sit. Ya karep minum ya gak pesen bae ono ning warung sebelah ono sing bayar ora duwe iki. Ana minum iki. Cek kelas ya. Kenapa kok kabur kamu mah? Aku ora kabur, cuma nyong kayak kabur kang daerah kayak Mas Ito. Ya. Mas itu kayak sing nakal daerah Jogwalu sing daerah sing biasa ngamen Didi kayak. Oh, Terus okay. Didi kon kudu setor 50.000 benteng mangan karo turu. Tapi ya Mas Ito kan kamu duduk. Terus ngapa sedurunge kok kabur? Kompok di rumah. Nyong kan dulu kayak udah pegang tuh nggak bunga. Nah, tapi sih banyak banget anak-anak. Nah, terus kenapa kok pada urip nang dalan? Kayak wong tone dheweke pada ngode nang luar terus juga nang omah pada uripe karo pembandune ya jadi malas lah. Dalan juga dia kayak pengalaman, kanca-kanca anyar, kali harian orang kayak rumah, orang dia oli nang gua, dia mesti kan gitu ya bali lah langsung. Hahaha, dasar anak mama kowe. Nyong ora gelem milih urip kayak gini ya, tapi ya kabeh kan hikmah. Bilih nyong gandungnya ngomong nek urip nang dalan ki bahaya.
atau penjahatnya kayak Mas Kito dan kanca-kancane. Tapi ya gue neng misal dewek nang jalannya lurus terus ya kabeh bakal lurus. Jadi langkah bedanya bocah jalan karo bocah umangan. Nyong setuju. Ora nang dalan ki pancen keras lan nyong yakin kowe pada wis awake pada atos-atos lan tangguh karo ngadepi kejahatan kayak gue. Itu juga kayak di teke udah menangnya dinikmati netball. Susah mereka sih positif. Saya gambar sketsa kayaknya. Karena gambar sketsanya seperti gambar sketsa. Abi oke. Kalian nih gambar sketsa, Kayaknya lagi. cewek juga gawe barang karya-karya barang bekas sekang hasil mulung dia. Dijal kabeh Rika pancen cocok lah. Nyong gelem melu karo Rika. Urip ning dalan pancen keras lan angel, tapi ora sepetil wong-wong sing peduli maring bocah jalanan lan usaha ngubah sing negatif dadi sifat positif.